Dok, makasih ya, Dok ya. Hati-hati ya, dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih nggih teng Komrang Mbahyi. Alhamdulillah dapat rezeki dari Mbak Inces. Besok besok dicampur-campur mak kacang panjang godong telong gitu dikasih terong gitu terus melas goreng tempe terus niki dipelas mak nggih engko Dek Susi diteri nggo sampean barang dinggo Dek Dewi terus engko mbek dinggo makem bareng-bareng wis mak jos iki dipikir neh engko sek pemirsa iki engko iso digawe urap dike opo nggih ta pemirsa lho sak mowe kae pemirsa mak wis duwe brambang duwe bawang duwe tomat mama iki tak lere mak nek telo nek iki sesuk kena di gambas klomenir sesuk kapan-kapan lah waktune jek ada waktu lagi ya salahnya digobakin wilayah Medina. Iya lah. Nek Intan kangkung seneng. Dioseng kangkung. Iya, lho Bunda. Bunda anu repan ning ndi Bunda? Oh, mapak alo bener. Arep tumbas mie Dek Dewi. Mateng kok saya kacang. Ayo ndang mandek sampean. Aku, apa tumbas mie gone repa. Karek kemitak aku. Karek kurang mie. Sampai mateng delok engkas wis. Sesuk sampean gak usah masak Dek Dewi. Sesuk jangan asem kacang, godhong telo, terong. Gawe pelas, gawe apa mama? Apa karek sesuk tempe bus sesuk anu. Iki kayak kulkas ae, Mbak. Iya, Mama. Ada temennya Salwa, Dok. Sesuk seng-seng kangkung kena iku sarapan Intan esuk. Wis jos, Mak. Wis. Iki kayak kulkas ae, kok ndak kedalan. Iya, Mak, kok tak totone ning kulkas. Iki nek bayem iki sesuk kena diurap ya, Dik ya, utawa dibobor. Yo enak. Lah wis ki sing dadi sisi sesuk dimasak besok. Kae kok tak elokno. Ana tak kon ngelok kabeh. Saithik kan lho manggone Dik Dewi sik tak elokne sisan. Iya. Kareng ada mie aku sudah. He, Mak. Disambel nopo, Mama? Ya sampe lombok wis. Iya, maksudnya gak usah dicemplungi panggang atau ya karek Mbak Yu berarti kok monggo ora ya ora apa-apa karek Mbak Yu. gak apa-apa ya, Mak ya. Melas ya jadine kok. Melas Dek sesuk. Wah, nek pindang digoreng sisan, Mak. Iya gak apa-apa besok di iki lho. Ndi, Mang? Lah iki. Wes sesuk kita seger-segeran masak sayur asem. Ya Tan ya. Oke, alhamdulillah. Mama icipi anu kerupuk gebres. Engko ae engko. Oh iya. Nanti Mama. Engko ae ya. Tak ngangkir sego sik. Ngangkir sego terus Mama mau menjukuk godhong. Wis gek ning jaba gak apa-apa Mama. Wih sesuk diolah kok. Oh iya. Kirain kerupuk emang dikokno loro. Dua lah itu satunya. Mbak Intan gak kelihatan Wis pokoknya Mama ini dalam 2 hari ini apa 3 hari ini sebelum ngaji Jumat ini tiba Intan dulu. Tiba Intan. Pak Silau manek bengi ya. Nah, awang tiba Intan. Iya ndak Tan? Nggih, Mak. Lah kuwi sesuk iki tak masakne anu, Mak. Tak tumbas nek bayi. Apa nek ngarani yo? Iki opo? Tomat, Dok. Tunggu nyambel, Dok, kuwi, Dok. Aku nyambel Wis lengkap tenan kok. Suwun Mbak Intes ya. Wis duwe ide nggo sesuk nyayur asem. Gawe pelas. Gawe goreng tempe. Iya. Iya, oke ta? Iki mas dijukuk. Godhong pemirsaku, cukup godhong gone Mama. Sang saka merah putih berkibar di udara di angkasa. Ini anune, Mbak. Piye, Mak? Oh iya. Jane nek sampean duwe apa mak nek ngarani gantolan iku lho mak gotek sing Lho, oh iya. nek jelas ngene. Kuwi nek wong kene nek ngarani gadol. Gatul. Sapa mak nek suarane cah cilik? Mbah Jang. Ayo rene lagi mantok kok. Ya Allah, kondi amene lagi pulang. Dok. Les. Kamu dari mana? Wes jam 2:00 lagi pulang. Sik mak tak tekokane.
Iya, ki wis jam 200 punjul 50. Kayak mau kan aku neng jopo. Iya. Anak bapak Bunda Nurul aku dikon kono. Enek bapake Bunda Nurul, Pak Polisi. Iya, terus Aku dikon ning omahe. dikon ning gone Bunda Nurul. Terus kamu disuruh maem. Enggak. Disuruh apa? Disuruh duduk dulu. Oh, disuruh duduk dulu. Oh iya tak jelasno ning Makja. Lapor ya aku ya. Lapor komandan. Lapor komandan ngono. Ndekne kan duduk-duduk di depan rumah. Wis mulai ya. Ya kan ditutup lawangnya. Iya, kan lawangnya ditutup. Terus ada Pak Polisi. bapaknya Bunda Nurul. Oh iya. Pak Polisi, berarti Pak Pri ya? Iya. Iya. Terus dipanggil ke dalam rumah. Terus dia disuruh duduk Iya, menunggu. di tempatnya Bu Nurul. Iya, terus Terus iki ketoke wis ucul dhewe terus para rene. Iya, roh Mbah Jah karo Mbak Yun lewat. ya. Terus nyusul Mbah Jah. Pertanyaanku, sudahkah kamu maem? Lah, kan sing jawab kae. MBG, Mbak. Mak MBG. Lho lah MBG ne mbok kena sapa? Lho mak MBG malah nang tas sih. Ayo tadi mak MBG ne, apa kok ning gone Mbak Yun, maem di tempatnya Mbak Yun. Engko bareng-bareng maem lagi. Oke. Sapa, Mak? Lihat nogrok apa ora? Iya lah aku tak sedeloke. Oh, dalane ngene pemirsa, alon-alon. Kudu alon-alon. Sik. Wih, kena. Ya, golek lagi. Aku pengen mengisor kok wedi. Mengisar gak apik pemuda anu. Blok. Gak. Nah, sret. Ya artis sih. Bayi dalam. Itu masih bisa dibentuk. Oh iya Dok, iya. Lho, Mbak, Dok, tewel kok ngisor kok. Iya, Pak, iya. Walah, Mbak, tewel. Tewel sok koyo ngono lagi. Walah pengen disyuting pemirsa. Wes, kamu ini loh. Mama Nur, halo. Pidu sudah mulai sekolah tapi belum dimaem MBG-nya. Dok, kamu duduk sini tak tekoki. Mbak Yun yang duduk kene wes. Ada kamu setiap hari dapat MBG, kamu bahagia apa enggak? Bahagia. Terus kamu sangunya satu hari berapa? 2.000. Pinter kok jajan 2.000 terus habis itu maem MBG. Terus menabung. Menabungnya berapa? Ya, piro nabungnya tidak? 5.000. Lah katanya sangune 2.000. Ya, maksudnya kan nabungnya dhewe. Oh, sangune 2.000, nabungnya 5.000. Oh iya ya pinter, Nduk. Mbak Yun nek kalah nduk mbek awakmu, nek Mbak Yun nek ora iso nabung ki piye, Nduk? Piye, Mak? Aku nek iso kalah mbek Pidut ta, Mak? Pinter kok. Bocah ndang pintere ngene. Nek Sela nabungnya sehari berapa? Nabung tapi 1 bulan sekali, Mbak, dari sekolahan, Mbak. Piye, Mak, maksudnya, Mak? Sing nabungnya di sekolah sebulan sekali, setiap tanggal 5. Itu pokoknya paling banyak harus 20, nggak boleh lebih dari 20.000 Per 1 bulan. per 1 bulan. Tapi Sela ya ada 5.000, ada 10.000. Pokoknya Begitu, Sela Mak. dari kelas 1 sampai kelas 5 ini baru dapat 490. Alhamdulillah. Nanti lulus kelas 6 iso tinggo. Tambah-tambah tuku seragam, tuku sepatu. Wes sip tenan programnya sekolahan, Jos. Kelas 1 Heeh. beli tas baru. Kalau Pidut kelas 1 programnya mau beli sepatu. Sepatu ya, Ini warna Sepatunya harus warna hitam. Sek. Dah takoki dah lucu deh. Lah kamu pakai sepatu kok kuale itu kenapa? Lo belum tahu kanan kiri. Maksudnya gini, Mbak, Iya, Mak. dia nyamannya begitu. Oh, nyamannya begitu. Soalnya setiap saya lihat begitu kalau pulang sekolah. Mesti ngono, Mbak. Oh. Mesti ini gak ngira gak iso. Adakah anak
putra putrine jen atau cucune jenengan sing kaya pidut ngene nyamane kiwa dinggo tengen dinggo kiwa. Tapi gini Mbak. Iya, gini, Mak. Mbak, aku pernah. Iya. Bukan Sela ini kalau nggak Dodi Diansa. Heeh. Ya ngono Mbak, nganggo anu kualik. Jere nyamane. Nyamane ngono, Mak. Berarti ya mungkin ya Mbak bocah cilik ngono ya Mbak. Mungkin ya. ya. Aku mari yo lali pas dadi cah cilik aku ora tau sepatunan iki mak aku jarang. Dian kalau. Ngono ya mak ya. Ngono ya. Wis gak apa-apa sok nek wis roh anu ndara yo kanan yo ning kanan, kiri yo ning kiri badanku tak iki dek kanan dinggo kiri, kiri dinggo kanan. Izoi. Walah nduk, wis gak apa-apa. Sepatune apike ra kaprok, Nduk. Dan Api itu. Sepatune pidut juga apik. Sepatune pidut jere. Yes. apa tinggal apa ya? Engko makan-makan, Nduk. Engko ikut ah. Aku ikut. Iya, kamu ikut nanti ben rame ya, Nduk ya. Ganti baju dulu. Iya, ganti baju dulu dong. Ganti bajune ya. Kalau mau maem tempatnya Mbak Yun, oke, ayo. Tapi anu begini kok dimakan. Oh, begini di mam. Dapat iwak pite apa, Ndok, tadi? Apa ini lah? Udang, ditepung, Dok. Aku dapetnya nugget. Nugget. Loh, kok beda, Mak? Ya beda lah, dapurnya beda. Oh, ngono, Mak. Beda dapur dua, Mbak. Oh, ngono ya, Mak Beda, ya. Mbak. Tak kira ki padha. Dilapi. MBG Buahnya udang crispy. udang crispy. Tapi pas dicokot orang enak crispy. Iya kan ini. Lah kan wis suwe kan dadine lembek ya, Mak ya. Kan maune pas digoreng crispy, Nduk. Kriuk-kriuk karena itu sudah melampaui perjalanan, udah beberapa jam kemudian, jadi sing maune kaku, jadi lembek. Begitu. Bapak enggak pulang kan? Buahnya Iya, yuk. Iya, Dok, ayo. mangga sama lagi sama susu. Sama susu. Oh, ada susu juga. Aku apa nih Bapak bawa? Iya, susu juga. Oh, kamu salin dulu terus ke tempatnya Mbak Yun ya. Salin dulu aja, salin dulu ya. Yuk, salin dulu ya. Itu lawangi ya. Lampunya dipateni. Yo. Lah kira yo ning ndi kok mulai sampai. Lah iya ngantek jam 50 terus mulai dadak jebule di tempatnya Bu Nurul terus ketemu sama Bapak Nurul. Bapak Pri. Terus disuruh tengok-tengok. Terus melihat saya itu kluyur-kluyur sama Mbah Jah terus ikut. Begitu, Mbah. Salin dulu. Alur ceritanya begitu, Mbah. Alah ya. Wes kita kembali lagi menggone omahe Intan. Bar cukup godhong. Jus. Nah, iki anune mie iki. Iki mie apa mak ning ngarani, Mak? Mie bihun. Doroku. Tapi kalau Bu Sarek dia kemasannya enggak gini, Bu. Dia gede. lebih muda. Ininya enggak hijau gini, dia lebih ke kuning-kuning. Wah, iki mak Ini Jah. papat. Bu Sarek kan ngene iki nek nganggo mie ngene iki nganggo mie iki. Aku Iya. pokoke bar mulai kok. Nggone mak Pak. Heeh, terus tak gowo. Heeh, pakai kono. Langsung. Lah ini anakku sudah nganuni hangere. Iya. Pokoknya tentang perkumbahan ki intene, Mak. Gak iso lali mbek kumbahan kok. Heeh. Gak bisa dirubah pokoknya. Iya, saya anu. Maem piye, Dok? Dudut maem? Kosean kok. Iya, Mak, jaluk maem sama tanduke, Mak. Kowe pedes Tanduki. ya, kabeh pedes iki kuwi. Yang ngenteni mie alukan. Kosek ngenteni mie ya. Ngenteni mie gak apa-apa. Oh iya, ding lomboke dikasih Mama. Heeh. Ndoke yo dikasih lombok. Toan. Terus apa itu keringnya ya ada lomboke. Nah ini nanti gak pedes. Dulu sebentar. Menu MBG dari Mbah Jah hari ini. Saya ya sabar ya.
Karo Lek Sum. Aku engko pengen nggone Lek Sum pemirsa. Dadi Mak aku pengen nggone sampean. Engko sampean nggo kloso ya Mak. Delok gubukku sing anyar kok. Rumah baru tapi di sana pemirsa. Ning Putuk Indah. Ning Putuk Indah. Wes kok pemirsa tak dono tak jak dolan nggone Lek Sum. Rondo Cek kosong urung enek apa-apane cek blok. lagi gawe pemirsa. Isi apa-apa pokoke. Engko tak jake jalan-jalan. Kloso nggih. Gak iku nek digelar kan terusan. Nggih, nanti Intan ikut ke rumah Maksum yang sebelah sana. Ya. Ben rame ya, Tan. Mine wis mateng lho. Monggo dicep. Ayo Lek Sum ngicep Lek Sum. Ada Lek Sum. Ngono ya Lek Sum ya. Iya. Ora apa-apa. Sing penting Intan ora pure, Intan ora muring-muring, Intan ora nangis. Iya, iki Ibu kerjaane akeh. Nek ngene iki PR ku Lek Sum. Oh, PR Ibu Yuni wis entuk sak tembar. Gak tahu setrika ya. Oh, tahu Setrikane juarang banget. Mbak Ulan paling sing dienggo pegawe. Nggo kerja. Nek sekolah ya seragam. Harian ngene iki ora tau digosok Mbak Intan, males, Mbak. Sing paling sing dienggo sekolah digawe. Kaos, terus daster Ibu Yuni. Ngene iki dikongkon ngero sih anu Lek Sum dikon gosoki. Tak lempiti ngono ki diudar-udari neh. Moh Bu ora rapi. Rapi digosok terus. Wong sing nata yo Intan iki Lek Sum. Ditata dhewe. Oh alah. Mbah Bu Yuni ki ora rajin kok sing rajin kae. Ndekne sakmono gedene ngantek saiki nganggo kaos dalem ngene iki Lek Sum. Tetep selalu pakai dalem. Pakai. Selalu pakai kaos dalem pemirsa dia itu. Iya. Iya, Indah barang kae yo Lek Sum. Mbak Indah barang biyen kae yo, terusan mulai SMA lagi. Ijek Lek Sum ijek SMA. Tapi ora kaos ngene iki Lek Sum, kaos iki sing ngene ane cilik iki apa nek ngarani wong kene tank top. Oh gak, tank top. Nggih, nganggo ngono kuwi sing lengene cilik ngeten iki lho. Nek Intan kan tesik ngangge ngeten iki, tesik ngangge kaos Dalam. Wes. Walah, nggih. Wis doa terbaik untuk yang semua. Kayak grimis kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Nggih Lek Sum, Dek mang jerene Mbak Dila ya Mak, Mbak Bila. Bu, jawah Bu, ratak orang Nduk iki trenek. Panas sih ngono kuwi suarane kladak-kladak. Mbak Dilane Mak Dame sih Mak.